nek pun dadi tekad niku tegese pok ing karep. Mergo tekad niku wis dadi tembung pok ing karep. Nek ming karep tok niku bakale sok-sok iso ora kasembadan. Nek wis jeneng tekad niku bakale kasembadan. Mergo wis ora weruh kiwa tengen, anane mung pinindeng gegayuhane ingkang wis dumunung wonten ing tekad. Iya, Kyai Semar. Yen to pancen mengkono aku sarujuk lan rumojong marang kersaning Kyai Semar. Jalaran kabeh mau kanggo kabagyaning negara Ngamarta. Iya, Kyai. Yen to kancen ngono aku ya condong, aku ya mathuk. Jalaran kabeh mau kinarya sarana tentreming negara Ngamarta. Wis, Kek. Nek pancen wis kaya ngono ngendikane Kakek, ora sawedi kangelan. Nek gegayuhane Kakek engko ana sing ngawru biru, tegese ana sing ganggu gawe, Kakek Semar lasah mudhun saka pelenggan pendopo kene, cukup anak-anak Pandhawa sing bakal gawe tentrem, sing bisa dadi srana